gaya. Etak lho. Cok cilik bangkek nek kene lho. Iya ya Mbak, iya Mbak, iya Mbak, iya Mbak. Ojo Mbak, ojo Mbak, ojo Mbak, ojo Mbak. Ojo Mbak. Ojo Mbak, ojo Mbak, sabar Mbak. Ojo Mbak, ojo Mbak, ojo Mbak. Sabar Mbak, sabar Mbak. Sabar kok kene dudu iki. Iya Mbak, kene Mbak, kene dudu iki. Kowe ana apa? Budoke sing jenenge Ratu Semenanjung. Ora ana siji lho Ratu Semenanjung ya. Ndi? Iki Ratu Semenanjung. Panjenengan menika Sunan. Sunan saka tembung suna bimakna. Witing budi wong kawruh. Sunan iku wong Islam napa mboten? Yo Islam. Wong Islam iki kudune sing jujur. Nek abang diunekke abang, nek ijo diunekke ijo. Sampeyan wong Islam aja ngapusi. Sampeyan nek ngapusi dosa, besok nek mati sampeyan mlebu neraka. Sampeyan sing jujur. Wonten tamu saking Demak napa mboten? Ora ana kok. Wonten tamu saking Demak napa mboten? Ana sing ana. Ana. Aduh. Ngeten iki jeneng sampeyan mencla-mencli.
Jare ono, jare ora, jare ono, jare ora. Lah kebangetan omonganmu ki kebanteren kok Yaya. Aku nek ana omong kaget kok ana omong banter. Wonten tamu saking Demak. Sinten? Paimen Yai. Paimen. Paimen apa Paijo? Paijo, Paijo. Paijo napa Paimen? Paimen yo Paimen apa Paijo? Paijo. Selamat. Panjenengan ki kok saged lho ngendika nek sing rawuh teng panti Jepara niku Dimas Karebet. Monggo panjenengan pirsa piyambak Kang Mas. Ing antarane Dimas Karebet kan Dimas Penangsang. Selawase ra tau wakur, selawase ra tau rukun. Nek panjenengan ngendika sing tindak panjenengan Jepara niku Dimas Karebet, mungkin nek dadi cengkak ing antarane Karebet lan Penangsang enten sing cilaka salah siji, sinten sing kelangan? Nek aku ora jujur cilaka Kanjeng Ratu. Kok cilaka pripun to? Opo Kanjeng Ratu ora ngerti watake Yai Penangsang. Saben mripate mecicil, tangane kumlawe sikile dupak. Seneng nek aku dikepluki Yai Penangsang. Oh, dadi panjenengan menika tega dulur. Gara-gara panjenengan ki wedi nek dikampleng Penangsang. Mboten, panjenengan ki wedi asing pernah sepuh. Nek nek enten kare Penangsang lan Karebet dipisah. Aku kok kongkon misah. Nggih. Ya jelas ora wani to Kanjeng Dadi Ratu. napa-napa kan, Mas? Aku ora wani nek ana wong gelut iki aku wedi kok. Dadi saestu panjenengan ra kersa misah. Aku nemo. Nggih, kula mboten iso panjenengan Kang Mas. Menawi Kang Mas hadiri mboten kersa misah. Panjenengan tak aturi sare kecebut, daharing kengeco ngangge kurlamatan kembenan ini ngagem nyamping kula. Kula sing sagem misah Dimas Penangsang lan Dimas Karebet, piyai kagem kados bokong niki lho panjenengan. Saking panti Jepara. Yen ngono Karebet ngerti kedadian ana ing panti Jepara. Wonten kedadosan menapa ing panti Jepara? Waratu Semenanjung ilang, Bet. Waratu Semenanjung. Soran panjenengan saking Kasultanan Demak Bintoro. Monggo sareng-sareng dipun upadi ing mangkenipun dipun suwanaken wonten Kasultanan Demak Bintoro. Karebet. Ora susah golek maling. Jalaran aku wis ngerti sapa maling sing nyidra Waratu Semenanjung. Lajeng sinten maling iku? Malinge kowe dhewe, Karebet. Mangke dasar menapa menawi panjenengan menika dakwa dumateng kula Nyidra Waratu Semenanjung. Waratu Semenanjung iki ngasta layang Partisara. Yo layang kekancingan. Yen ora salah batinmu, kowe ngepengenake layang Partisara supaya bisa jeneng sultan oleh Kasultanan Bintoro Demak. Kang Mas Penangsang. Sampun dados putra mantu kemawon menika sampun kanugrahan menggahipun Karebet Joko Tingkir. Karebet gunung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur bisa dirambati. Nanging sapa ngerti isine menungso? Yen ora selak, kowe kepengin jumeneng sultan ning Kasultanan Bintoro Demak. Nanging yen kowe kepengin dadi sultan lempuh bebasan. Cecak nguntal mbyak, sebol gayuh lintang. Tangeh bakal bisa kelakon. Mergo sapa Karebet? Karebet iki mung sak anak kebo kenongo. Sapa kebo kenongo? Kebo kenongo kae wong desa Kesa-Kesa. Panganane sego telo. Turune ning gelaran kloso, sikil ngambah lemah mlebu telo. Kuwi wong tuamu. Apa gaweane wong tuamu? Wong tuamu kuwi mung tani utun.
saben esuk nyunggi kanjang nyengklit arit ngudang buntuting luku ngudang doraning pacul kowe wong tuamu karebet beda karo penangsang sapa penangsang penangsang iki anak Hadipati Surya Wiyata ya Pangeran Seda Lepen wayah Sultan Babah Patah Jimponingkat Panutup Pranoto Domo Khalifatullah Amirul Mukmin kang sepisan lamun to penangsang kepengin jeneng sultan ning Kasultanan Bintoro Demak iki wis pas mergo penangsang kae tos titis ratu ngerti Kang Mas Penangsang. Derajat pangkat tenaning minggat bondo donya tenaning liya. Sedaya menika mboten saged kangge sungaran. Sakmenika piyar sampun buka lembaran cahipun Kang Mas Penangsang. Kepareng kula ki badhe buka sejarah lembaran uripipun karebet Joko Tingkir. Alam jaman Praja Majapahit inggih nalika semanten dipun asta Eyang Buyut Brawijaya Kertabumi Pamungkas. Eyang Buyut kagungan putra Ismayawati. Ismayawati kadhapaken kalian Bajul Sengara ya Jaka Sengara. Anggenipun mangun dan ugi kagungan putra Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhapaken kalian Sri Mahapunggung saking Pengging. Anggenipun mangun beban ugi kagungan putra kalih cacahipun. Siji Kanigara, loro Kebo Kenanga tah mangka. Karebet Joko Tingkir anak Kebo Kenanga. Sakropirane karebet uga darah ratu, trah ratu ana ing Majapahit Kang. karebet iki Kasultanan Bintoro Demak dudu Majapahit merga Majapahit kawis rata dadi lemah mula kang sapa kuwi ngaku lamun kowe kang nyidra ratu Semenanjung Kang Mas Penangsang. Kula mboten nyidra ratu Semenanjung Kang. ngono maling gelem ngaku lamun maling ki mau dikebuki karebet Penangsang. Sing kudune aku ngajeni karo kowe mergo wedrak sing sepuh oleh Kasultanan Demak Bintoro. Nanging soto midangmu sedako karo aku. Sudi apa aku ngajeni karo kowe Penangsang? Asya! Kanjeng Ratu. Yo lanang-lanang dhewe Sing kenceng Kanjeng Ratu, sing kenceng. Aduh. Sabar. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Sing kenceng. Aduh. Ketok. Sing Niku lho Kang Mas. sing kenceng Kanjeng Ratu sing Ama Sajiri, Kyai Penangsang. sampean itu wong lanang. Ngerti bojone rangkulan lawan wong lanang liya. Lho kok tembunge Kanjeng Ratu sing kenceng Kanjeng Ratu. Getok. Mergo aku iki kuwatir Kyai Penangsang karo Kyai Karebet engko bentak sirah ana sing tatu. Apa digoreng? Sing kenceng Kanjeng Ratu. Alam mbah. Ki Mas Penangsang aku Mas karebet. Kang mbok kali nyamat. Ana apa ki Mas? Misah wae pilih kasih. Eh? Ana sing cedhak, milih sing ado. Alah, Dimas Penangsang mari. Ya, yang banyak Dimas Penangsang mari pengen ndak rangkul, pengen ndak gandul kaya Dimas Karebet. Ini ndak Wis kono rangkul. dirangkul. Dirangkul ora apa-apa. Kang mbok kali nyamat. Penangsang kok dirangkul wong wedok sing dede mukrime. Najis muga lato. Najis muga lato. Bener. Dino karo aku Sing kenceng Kanjeng Ratu. Kang Mas Hadirin, penjara iki rasa melu bener-bener. Iki sederek mboten napa-napa. Lah sedulur kaya ora apa-apa to Yai. Karebet ra ya sedulure to Yai. Penangsang lan Karebet
Ijih Kang. Sliramu ki padha-padha wedahan nang Kasultanan Demak isih sedulur. Lah kok dadi tukar ning tengah dalan perkarane apa, Dimas? Perkarane karebet sing nolong ratu semenanjung. Ngono ta, Dimas? Babar pisan boten Kanjeng Ratu. Oh, Dimas Penangsang, luput nganggo banget. Nek sliramu ki ndak kok Dimas karebet sing nyolong wis menanjung. Yen pancen kabeh kuwi durung ana bukti lan nyatane. Perkara iki ra bisa dirampung kanthi cengkalan gredah prayogane. Ayo bareng-bareng ninggane pendopo Kasultanan Demak. Nyuwun pengadilan ngersa dalem Paman Sultan Trenggono, Dimas. Sliramu bareng kanggo ya Dimas ya. Kang Mas hadire. Kanjeng Ratu. Mari kali Dimas karebet nggih. Yo sing assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku kok salah terus to ya. Amas hadirin. Kula niki nuwun kalih sampeyan. Lho, niki pun cetha. Nek Kang Mbok Ratu Kalinyamat menika garwanipun Kang Mas Hadi Bener. genah cetha mlaku bareng gandengan kalih Karep kalebet. Lho sampean kok dada. Lho sampean iki pripun? lah aku terus kudu piye ya? Kudune Kang Mas Hadi niki nesu ngamuk kalih Kang Mbok Kalinyamat. Aku kok kongkon ngamuk Mbak Ayu Nggih. Kalinyamat. Yai Penangsang. Kalamun mengko aku ngamuk aku nesu lawan Mbak Ayu Kalinyamat. Terus aku dipegat seneng kowe nek aku La ilaha illallah. Bek cabang bayi. golek bojo kaya Mbak Ayu Kalinyamat iki angel. Kang Mas Yai Hadirin. Penangsang. Lumprahe sing megat niki wong lanang dede wong wadon Kang Mas. Ora nek lumrah wong aku ora lumrah kok. Lah aku nek dipegat seneng kowe. Tur ngene lho Yai Penangsang. Mbak Ayumu Kalinyamat iki tak ibaratake sepeda ontel. Sak suwe-suwene sing nyilih anggone numpaki, ijeh suwe sing duwe anggone numpaki tak La kandhani. ilaha illallah Kang Mas. Lho bojo dipadakno karo sepeda. Dadi Kang Mbok Kalinyamat niku sampean upamake sepeda. Sepeda ontel. Sampean di sepeda ontel. Duwe sepeda ontel disilih wong. Bener. Lumrahe wong nyilih niku mesti ditumpaki. Ditumpaki. Saiki nggene numpaki sing duwe sing nyilih niku isih akeh sing duwe ngoten. Jake aku. Lho bojo padakno karo sepeda. Mbak Ayumu ki pendane pager kelaras. Brosoti kucing sedina kaping 7 paribasane. Angger diterakake yo balik minggu peneh. Inaluha masuk biri. Ora ana biri-birinan. Wong nesu kon sabar. Yai Penangsang. Nun, Sarehne karebet ki disuwanke Mbak Ayumu. Ayo Yai Penangsang tak gandeng tak suwanke. Ngoten. Ana Demak Bintoro ayo. mergo Kang Mbok Kalinyamat sowan wonten pendopo Kasultanan Bintoro Demak. Mlaku bareng gandengan kalih karebet. Bener. Jur saniki sampean kepengin sowan bareng kalih kula Iya, gandeng kalih kula. tak gandeng. Ora bisa. Raju. Remuk aku bawah ping 4 wis. Yo, Yai Penangsang bakal tak kumpul aku munggah. Sakrawuhipun Rama Kalijaga kawula ngaturaken pambagyanira krami. Alhamdulillah Kanjeng Sultan, nyatanipun sowan kula selamet boten manggih aral setunggal menapa-menapa. Mugi-mugi keselamatan kala wau rumentah satumanduk keluarga wonten ing Kasultanan Demak. Mliginipun Kanjeng Sultan Trenggono sak keluarga.
sawetawis kula aturi lenggah ingkang sedoyo. Mangestaken dawuh Kanjeng Sultan. Rama Jabar Sugih Dawuh dalem Kanjeng Sultan. winantu ing Karajan rawuhipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Sawanipun tiyang sepuh kalis ing sambikala. Salam taklim kula kunjuk dumateng panjenengan. Dapat panggen kula mundi mugi mewah ana teguh yuwana kula. Ngaten nggih. Rama Kalijaga dalah Rama Kudus. Jenengan dika kula rawuhaken wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Amung kula kepengin nyuwun dawuh jalanan Demak katemben kemawon kisruh. Demak boten tentrem karana balelane Dipati Tunggul Wulung. Malah kepara sampun dumadi perang. Pawarta ingkang kula tampi saking prajurit Narasandi menawi to utusan Demak Bintoro tumenggung Prabu Semi menika kapikut ing mengsah lan dipun lebetaken wonten ing Pajajaran. Bingung raos sing manah kula pramila Rama Kali lan Rama Kudus kula nyuwun pangrigenipun Rama. Nelakaken ageng panuwun Kanjeng Sultan dene panjenengan tasih pitados dumateng tiyang sepuh samboten-botenipun nderek urun-urun rembug sembur-sembur adas siram-siram bayem. Mong saderengipun monggo ampun kedat tansah nglairaken syukur wonten ngarsa dalem Gusti karana nikmat ingkang sampun kita raosaken. La in sakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi lasadid. Lamun kita syukur Gusti bakal nambahi nikmat. Lamun kita kufur siksa abot menggaeng manungsa kala wau. Kanjeng Sultan panjenengan menika jejering pengayoman ampun gampil miyur tegese cilik ati. Kedah ingkang tetek ingkang jejet ngadepi kedadosan menapa kemawon. Pancen Sultan tiyang dados ratu menika boten gampil. Nata bener ora ketenger, salah setitik diucek-ucek. Niku ratu. Ratu pindhane bapak molong anak, ratu ngomong kawula. Selagine bapak nata anak, sok kala mangsa enten anak nakal, anak nurut, niku lagi bapak nata anak. Menapa melih ratu nata kawula. Mila saking menika Sultan pawitane ratu niku gulu bengawan waduk segara. Tegese wonten salah bener ala becik diwadahi lereke sabar. Innallaha ma'as-sabirin isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqulluha la'allakum turhamun. Sabar, tawakal, donga, budidaya. Innamal yusri yusra. Peteng niku gandengane padang, najan saiki peteng mesti bakal tuwuh ing pepadang. Sabar langkung rumiyin Kanjeng Sultan. Nilaken agunging panuwun awit saking pituturipun Rama Kalijaga. Sampun lenggah ingkang spesial. Nanging nggih Kanjeng Sultan. Rama Jabar Sugih. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Jengandika ugi parampara wonten Kasultanan Demak Bintoro kepareng kula nyuwun dawuh. Menawi dipun keparengaken kula mujuk atur dumateng Resa Dalem.
kula badhe urun-urun rembug. Anapun kula beda kalian aturipun ustad saking Kadi Lamu. Nanging dhateng balelanipun Adipati Tunggul Wulung ing Penawan. Niki bebayani. Niki kula paribasake segen napa geni selek. Monggo ing rapalek boten didasmi bebayani. Leres. Lho Adipati Tunggul Wulung kok nganti wani nerani wong Demak. Niku kula paribasaken wong legan golek momongan. Lan kula duwe panggreba. Tumindake Tunggul Wulung ngoten niku lek mboten silap. Niku ajeng balekke kejayan Majapahit. Kanjeng Sultan Tunggul Wulung wantun merangi tiyang Demak. Niku nek kula nalar mboten karepe dhewe. Tunggul Wulung wani wonten niku mesti enten sing dalangi. Enten sing dalangi. Sinten dalangi? Dalangi Kiai Demak dhewe sing isih kelepetan darah Majapahit. Nggih, niku dalange Tunggul Wulung. Amit-amit Kanjeng Sultan. Kula nyuwun wekdal sedelok mawon. Kula ngrungokke tembunge Sunan Kudus kok boten kepenak. Nyumanggaken. Kula tak jagungan kalih dulur kula lanang siji niki. Niki, monggo. Sunan Kudus. Dawuh enten apa? Kowe lem dadi Sunan wis suwe ta lagi sore? Kula niku pun 150 taun dadi Oh Sultan. ya. Ya. Kowe iki ya wong Islam ya? Lho, mboten Islam pripun kok? Kowe ya kulino ngaji, Anton gawean kula. kulino maca Quran, Nggih. kulino maca hadis, Nggih. ngerti dalil ya. Ngertos. Ana dawuh mengkene, Pripun? mayu minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairat aw liyasmut. Wong iman, wong Islam, Nggih. kuwi tegese percaya karo dina kiamat. Lenek menungso kuwi ngrumangsani dadi wong iman, dadi wong Islam, Nggih. duwe kewajiban ngomong sing apik. Nggih, nggih. Ya ta? Nggih. Timbang ora iso ngomong sing apik, nek kepengin slamet luwe becik meneng. Nggih. Ya ta? Nggih. Mergo apa? Pripun? Slamete menungso karine ngomongane. Kang lesan nggih. Dawane dalan ijeh dawa canggung. Nggih. Landepe pedang ijeh landep canggung. Nggih. Wong tuwa dikepruki cacilik mergo cangkeme elek. Omongane. Kiai diwaneni santri mergo kiai omongane kliru. Mulane kowe nek omong sing ati-ati. Nggih. Pripun? Kowe kok ndak wone perang Tunggul Wulung karo Demak ana dalane. Nggih. Dalange Kiai Demak dhewe. Nggih. Kiai Demak darah Majapahit. Nggih. Ngene iki jenenge kowe grayang-grayang, kowe ndak wong-wong. Ayo to. Nggih. Nek ora selak batinmu, Nggih. nek kowe iki wani, sing mbok dakwa dadi dalang, Nggih. ra aku. Jenengane ku kok Lho, ngoten. lho alun ngono wae. Kula lak mboten ndumuk sampean. Kula lak ora ngarani sampean. Lho, sampean kok sekudon, kok krasa. Hale ngoten nak sampean dalan ini. Mergo Kiai Demak sing darah Majapahit. Nggih. Iki mung aku, liyane aku arep sapa? Turta ngene, Dus. Pripun? Monggo upama kowe duwe panyakra bawa keng kaya ngono, ora apa-apa. Nggih. Kuwi hakmu. Nggih. Ning aku takon karo kowe. Pripun?
Ndak wong kira kudu ana dasare. Oh, Upama kok aku dadi dalang, nggih. terus tenggo dasar apa? Oh. Kok gandeng-gandengno? Pun duwe dasar sing maton pun ketok melok-melok. Lah apa? Lho, sampean iku kiai. Ya, Manggene sampean iku teng Demak. Lho, lek sampean iku ngrumangsani piyai Demak, ustad wonten Demak. Lho kok kebangetan nggone ora bisa ninggalke budaya Majapahit. Nggih, lha mboten. perkarane iku to. Wong sampean sonan maksiat kok. Loh, Nggih. dasare sunan maksiat piye? Lho, kula dumuk lho niki. Sampeyan niku lek enten tayub sore mple pun berangkat ke omah golekane angel. Siji Aibat. niku maksiat. Ya. Terus Loro lek enten wayang kulit. Yo ora kena tinggalan kaya bayi. Dentong dirus giyake-gake nisane lali budal delok wayang najis mudolado maksiat. Lho saya lek enten ketoprak mbu. Lek enek ketoprak ora gelem mulih. Lho ketoprak niku maksiat. Ketoprak niku najis. tenanan ta ora? Nggih, Omongane iku mbok pikir ta ora? pun Kowe engko diamuk wong wedok-wedok. sing ngamuk sinten? Lho ngarani ketoprak dosa. Estu Ketoprak iki dosa. dosa kula Ketoprak maksiat. maksiat. Saking dosane saking maksiate, Nggih. kowe mesti sumpah. Kula ipat-ipat mboten trima sumpah. Ipat-ipatku piye? Sak cindil abang kula, sak anak putu kula, aja enek sing ngetoprak najis. Upamane kowe ngetoprak entuk dhuwit, Nggih. wedi mangan dhuwit garang. Mergo ketoprak dosa. Dosa. Ketoprak maksiat. Maksiat. Sesuk kowe melok ketoprak ora tak bayar kowe. Lha kok ngoten? Lah kowe ngene iki lha apa? Lho, Jare dosa, jare maksiat. Lho kok melok ketoprak yu? Kon mulai yu, kon mulai yu. Kon mulai yu. Aja bayar. lho, bener ta apa? Masih ngetoprak sapa? Lah ngene iki lha. Golek SPP-ne putu. Aja digebyawiyah padha asine. Pripun? Samu barang apa wae kuwi kari niate. Nggih. Innamal a'malu binniyat. Apa wae kari ning niate, awaton niate apik dadine barokah entuk ganjaran. Contoh kaya ketoprak, sing lakoni ya ora dosa, sing nonton ya ora dosa. Saya sing nanggap. Kok saged? Wong sing gelem nanggap ketoprak iki sok ben cadangane swarga. Lho tak kandhani. Non, Nanggap ketoprak cadangane swarga. kok iso? Mergo sedekah. Sedekah. Iya, sing jenenge sedekah. Iki ora weweh duit tok iki ora. Nyenengno atine liyan. Nyenengno atine tanggane, nyenengno atine dulure. Nggih. Iki ya sedekah. Contone iki duwe gawe nyunatno putrane. Nanggap ketoprak yo dibayar dhewe ora njaluk duit tanggane, yo ora njaluk duit kowe. Dibayar dhewe, tanggane entuk nonton padha seneng. Kira-kira nyenengno wong akeh iku apik ta elek? Ya, Yo iki sedekah minangka dalan swarga. Lho kowe kok ora isin? Kowe disedekahi sing nanggap kon ngetoprak ning kene kok malah elek-elek ketoprak. Kowe nek ora ditanggap ning suntri, Nggih. sesuk ora kuat tuku beras. Alah. Manyak. Wis ngene aja dawa-dawa dinuntut sing ngene wis ilang. Pripun? Surup, Nggih. diamuk wong wedok-wedok. Pripun? Nah, ngene iki ya diamuk. Wis surup. Kanjeng Sultan beda pinemune muga-muga dadi berkah. Ketemu dalan, teman Demak bakal bisa tentrem Kanjeng Sultan. Waalaikumsalam. Gini.
Assalamualaikum. Mas, banter teko. Nini kali nyamat. Dawuh Sarimpit lan garwamu uga kadang-kadangku. Mongko ingsun ora ngersakake seliyamu suwan ora Demak Bintoro. Ana wigati apa to? Pangapuntenipun paman, badhe ngaturi pirsa wis menanjung ical Mbak paman. Ratu Semenanjung ilang. Paman Sultan, Penangsang. panjenengan ampun was lan semelang. Ya kini kaya Sadaran, maling ingkang nyidra Ratu Semenanjung. Sampun kula rangket, sampun kula pikut. Santri kula. yen pancen malingi wis kok pikut kok rangket ya gene ora kok enggak kene pendopo cek mentak adili adile penasihat. Sampun kula suwanaken wonten ing pendapi. Sopo malingi? Karepet Joko Tingkir malingipun. Karepet Joko Tingkir. Karepet Joko Tingkir. Kudu bila dimindalik. Bet. Aku turu ora usik. Bledek sambilan ora kaget. Lho sapa golek kowe dadi maling, jantungku gogrok. Lho kowe biyen wis penak dadi santri ning Panti Kudus. Alpa tekad ora becus. Minggat. Minggat wanggit golek-golek guru sing pinter kaya to Kanjeng Sunan Bonang. Ora. Minggatku kesasar. Minggat kok nek Kadilan. Kiai Kadilan iku lho sapa? Dongkolane bajingan. Dongkolane dito. Mula duwe murid kaya kowe malih. Lungguh. Kanjeng Sultan Romo kali sambet icalipun Kanjeng Ratu Semenanjung menika tuwuh perkawis. Tutuh tinutuh dakwa dinakwa ing antawisipun Wedrah, Karebet lan Penangsang. Nami perkara menika kedah dipun adili ingkang saadil-adilipun. Monggo Kanjeng Sultan dipun adili. Nerjal Romo kali Sultan ewuh oyeng pambujan ing kula badhe ngadili perkawis sambung kelawan icalipun Mbak Lu. Ratu Semenanjung pramila saking menika. Perkawis pengadilan pun tuli Penangsang lan tuli Karebet kula borongaken dumateng Rama Kalijo. Sandika dawuh Kanjeng Sultan. Sunan Kudus Dawuh. pengadilan Demak bakal ngadili perkara. Nggih. Perkarane ana maling Nggih. nyolong Ratu Semenanjung. Kudu diadili. Pengadilan Demak kuwi kudune jangkep ana papat. Nggih. Siji apa dus? Penggugat Loro, sing digugat telu, bukti papat, saksi cukup. Jroning perkara iki sing dadi penggugat sapa? Kula Penggugate Penangsang. Sing didakwa sapa? Karepet Joko Tingkir. Penangsang dakwa Karebet dadi maling buktine apa? Ratu Semenanjung. Penangsang dakwa Karebet dadi maling saksine sapa? Saksine sapa? Seksine kula dhewe. Eh, Seksine kula dhewe. sing ngajani sapa? Guru kula. Dadi kowe wis gugat, mbok rangkep kowe dadi saksi. Dus, dawuh. ning pengadilan Demak, Nggih. lamun ana penggugat kerangkep dadi saksi, Nggih. kaya kono kuwi sah apa ora? Sah kiat. Tenan? Nggih. Ya wis. Iki ana perkara, ya ana perkara neh. Kok tak barengno, iki tak adili bareng-bareng. Perkawis ngono. Perkarane padha. Ana maling nyolong wedhus. Nggih. Kok malinge dihukum? Nggih nyolong. Maling nyolong wedhus. Sing wedhuse ilang aku.
wedhuse sampean. Wedhus kuwi lan dicolong maling ning malinge ora umum. Maling kok mboten umum niku. Malinge kuwi jebule malah kiai. Oh, kiai matane picek. Kiai nyolong wedhus. Heeh. Mergo aku kelangan. Nggih. Wedhus kuwi lan dicolong maling malinge kiai. Nggih. Malinge tak gorene bakal tak adili tak tuntut ben dihukum. Kula pengen weruh malinge kiai kok prejengane kaya apa? Kiai sing dadi maling nyolong wedhus Wedhus? kowe dhewe. Ah, Oh, kowe ambeane nyolong wedhusku, kowe tak tuntut, kowe bakal dihukum mergo nyolong wedhus. STOP stop. Sampeyan iku mun ampe awur-awur. Hmm. Wong dakwa wong niku mboten gampang. Sisip sembire sampean kecemplung. Lho sampean kok dakwa kula niku nyolong wedhus iku buktine napa? Buktine wedhus ilang. Wedhus sampean ilang. Lah seksine sik. Seksine aku dhewe. Dalah. Dan iki napa? Rantuk mboten sah. Lah kok ora sah sebabe apa? Lho sampean iku pun gugat kula. Sampean iku penggugat kok ngrangkep dadi seksine. Dadi kowe ora gelem tak tuntut, ora gelem tak gugat. Mboten. Mergo aku penggugat kok Nggih. tak sekseni dhewe. Nggih. Lamun ana penggugat kerangkep dadi seksi, Nggih. kuwi ora sah. Mboten iso. Padha karo penangsang. Lho. Lho penangsang gugat kok disekseni dhewe. Nek ngono gugatane penangsang ya ora sah, ora payu. Penggugat kok disekseni dhewe. Saiki kari penangsang, lamun kowe gugat karebet iso karebet dihukum. Nanging nek karebet dihukum, gurumu Sunan Kudus melu dihukum. Kowe sah apa ora iki dihukum? Sah. Kari kowe lho, Le. Gurumu dihukum kowe sah apa ora? Kula sah. Play, bareng. Kari kowe. Dijabel. Tegese kowe ora sida nuntut, ora sida gugat karo karebet. Mboten sios. Pengadilan pedhot ing sak tengahing gedalan. Kanjeng Sultan Romo Galijeng. rampunging perkawis manut dumateng kawicaksanan dalem dumateng karebet menapa dene penangsang. Lumanggaaken Kanjeng. Marang sira tole penangsang lan karebet. Perkara isih samar. Nanging kowe aja seneng kowe sik. Kowe sik padha dadi Naraprasana. Mula kene ingsun dawuh lawan karebet lan Rio penangsang. Kalau mungko siji bisa keluari bebandaning Prabu Semi. Loro derekake kondur Mbak Iratu Semanjung kang sira sakarone bakal nampa ganjaran kang murwah. Assalamualaikum.